Matur sembah nuwun ya karo mbak-mbake sing wis kepareng buka swasana ning limbukan iki ya nok mandheg sedhela ya ngaturake apa wigatine dene awake dhewe keraya-raya sowan ana ing kutha Gresik ya awit saka dawuh pengendikane panjenengane Bapak Dr. Andes Haji Santoso MSI ya lan Ibu Hajah Ani Dwi M ingkang dalu iki duwe kajat ya kuwi boyongan nek cara Ngayogyakarta kono boyongan manten putri diboyong ning daleme penanten kakung penganten kakung panjenengane Mas Soni Ridho Pratomo ya sing putri Mbak Ainun Sawindri. Oh iya matur sembah nuwun dene wis kepareng nimbali karo awake dhewe sak rombongan ado-ado saka Ngayogyakarta sowan mrene ya make ya muga-muga dadi srana sambung nggone pasduluran dadi srana nggone awake dhewe mekarake budaya gagrag Ngayogya ya nok ya gandeng Gresik kene sing padha rawuh ya akeh para kadang-kadang dalang sing nganggo gagrag cara Jawa Tengah mula Ngayogya kuwi ya iso sowan mrene dadi bumbu wae penyedap rasa wae nok ya pancen bener ngono ya kejaba saka kuwi uga ngaturake panuwun karo panjenengane Bapak Dr. Andes Haji Santoso ing wis kepareng maringi kalodhangan wektu tumrap awake dhewe sak rombongan uga ndedonga tumraping pinanganten sak karone ya panjenengane Mas Soni Ridho Pratomo lan Mbak Ainun Sawitri nggone mangun bale wisma sakinah mawaddah warahmah amin sing dijaluk ya pancen kuwi ya uga tansah tinali rasa tresna antaraning ati siji lan sijine ya nak ya pancen bener nek ana kesandung kesrimpeting laku nggone mangun bale wisma kuwi tumrap aku utawa tumraping para sepuh dadi bumbu nggone saya nduweni rasa tresna ingkang gedhe ya muga-muga uga pinaringan enggal pinaringan momongan pinaringan kanugrahan wujuding golek kencana ingkang bangkit tata jalma. Jalaran wong mangun bale wisma kuwi sing digadang-gadang amung anane putra ya pancen bener iya wekasan panjenengane Bapak Haji Santoso ya enggal momong mantu lan ngemban putu ya nak amin sing disuwun ya pancen kaya ngono iya kaya ana pangendika utawa atur kunjuk para pinanganten apa ora nek sing jeneng ular-ular iki jane wis ora perlu tumraping wong mangun bale wisma sebab wong wani dadi manten ki wis ngerti ular-ularing wong manten ya iki sing ora wajib diterjang iki sing wajib kudu dilakoni kuwi kabeh wis padha prisa. Oh iya ya Mak iya mergo nek ndi-ndi wis nglembrah sing jeneng ular-ular pinanganten ki wis nglembrah ning ya apa ora luwe prayoga yen to dibaleni dibalenono kan nek ora digatekke percuma mula sing becik ya dilakoni sing ala ora usah dilakoni wis ngono wae ya pancen ya bener ngono iya sing becik tumraping bale wisma ya dilakoni sing ora becik tumraping wong mangun bebrayan sing bakal marai rusak ing bebrayan aja nganti dilakoni nek diterjang dilakoni mengko ndak ora prayoga kedadiane ya pancen ngono ya Mak iya iki panjenengane Pak Haji Santoso kepareng mboyong awake dhewe sak rombongan sak alat-alate kabeh saka Ngayogyakarta no ya matur sembah nuwun kagem panjenengane iya lan kowe mau le diparingi dahar lak ya ning jero gudang kayu ya tak kira arep dirajangke balok ah iya ngono ya Mak iya jebul diparingi daharan ning gudang kayu ya pancen ya panjenengane kuwi duwe usaha apa jenenge sing neng mburi kelir iki Mak wah ya wis ora umum kok nok ya ya muga-muga lancar rezekine gedhe barokahe Pak Haji Santoso pinaringan sehat ya sabar ikhlas nggone kula wentah marang karyawane ngono ya Mak iya wekasan nggone paring dana rasa wujud pagelaran wayang kulit mbuh ala mbuh apik ning panjenengane wis duwe niat nglipur penggalih piyayi akeh kuwi entuk ijol saka sing gawe urip tumpuk matumpa-tumpa amin sing disuwun ya pancen ngono heeh. Sinden saka Ngayogya kabeh. Saka ngon aku kabeh, penabuh ya saka Ngayogyakarta kabeh no. Iya. Matur sembah nuwun. Iya. Rupane rak ketok-ketok to no. Iya. Jarine wong Yogya iki alus-alus, sing ngomong sapa? Alus kae malah sok nglarani ati, sing kasar ki malah sok ngepenakke ati. Kok iso ngono? Lah iya, contone wong Jawa Timur ki kandhang ngendikane piye akeh omongane kasar. Ning sok ngepenakke ati. Iya. Kok ngepenakke ati? Nyatane mau awan aku jajan ning kene ya. Le bakule iki le nakoni ya. Mangan apa, Cak? Ngono ku. Ya, tahu siji kalih napa niku sega siji. Wis asa oke-oke 5000. Lho murah nok ngepenakke ati. Kalih ndok siji tambah 1000. Lho apa ora kepenak? Ndok ki 1000 nang kene. Iya. Ning kowe coba ning Yogya kono. Ya, ning Malioboro kono. Suarane alus. Dahare napa, Mas? Kula gudeg kalih swiwi siji, 120 modar. Iya. Ngono tadi durung karuan sing kasar kuwi bakale gawe gelo, durung karuan sing alus kuwi bakale ora. Ning kadang kala sok sewalike nok. Iya, pancen ya bener ya, Mak. Iya. Sinden gawa 8 nak. Ya, karo penyanyi Pak Haji Santoso duk nalika rawuh ning Yogya dek mben ya kersane pancen ya semono karo ditambahi bintang tamu siji. Ya. Mau ana Pak Pranoto cara ngendikake bingung saka NTT apa NTB nganti diblasokke karo kanca-kanca NTT menika Nusa Tenggara Barat. Ya mersa manut. Iya. Ya pancen ra apa-apa. Mbak Elisa or karo Salaso kuwi saka jane ora saka Sulawesi ming piyayine kuwi pancen blesteran. Oh. Nah, ya sing foto iki, heeh. Kuwi nek dipoto raine tukul sukete no. Iya. Ya ora kok ya. Mbak Elisa or karo Salaso ya, karo sinden-sinden liyane ya, pancen ya kersane sing disuwun Mbak Elisa. Iya. Sinambi ya nak, dek mben sowan ning Petrokimia ya. Jarene ora adoh saka papan kene terus saiki sowan mrene. Muga-muga ya dadi sarana nggone nyempulurake paseduluran antarane Ngayogya karo Gresik kene. Ya. Lan muga-muga wayangan gagrak Yogya kaya ngene iki ya iso ditampa ning daerah Jawa Timur kaya ngene nok. Ya, merga iki ya klebu kabudayane awake dhewe. Ya. Nawala pirang-pirang. Ya. Lan uga matur nuwun kagem para kadang-kadang PWKS Jawa Timur sing selalu menyeport awake dhewe menyang endi papan. Ya. Matur sembah nuwun. Neng Tuban ya do rawuh, neng ngendi-endi ya do rawuh, ya neng Kediri ya rawuh, ya. Matur sembah nuwun kok ora ndikesel pokoke nyengkuyung ora awake dhewe nok. Ya. Saking Mas Agus Reok, ya Bandara Juanda. Kagem keluarga besar Haji Santoso, keluarga besar Mangun Rejo, Pak Budi Reok Kertojaya, Pak PAG Gunari Reok Menanggal, Edi Suwito RSI Aisyah Ponorogo. Oh iya. Gending Caping Gunung Jenggleng, matur sembah nuwun Agus Reok Juanda. Ya. Eneng meneh. Oke iki nawala sing tak tampa. Iya. Penggemar nggih matur sembah nuwun Bapak Bambang Sugianto dan Bapak Somadi Salam, guru SMP Negeri 11 Gresik. Ya. Minta lagu Gubuk Asmoro yang dilantunkan oleh Mbak Tatin yang Bahinol. Waduh. Ya pancen duwe penggemar dhewe-dhewe kok ya mak iya. Saking arek Sidoarjo nyuwun tembang sambung wanci dalu Mbak Elisa, matur sembah nuwun. Ya. Ana meneh ora sih iki eneng rokoke iki mbok menawa ana tulisane no. Ya. Ana nawala perlu diwaca nggondak gelo penggalihe. Ya. Wilujeng dalu Bu Cangik lan para sinden sedaya rombongan warga Laras. Salam Senomania matur gunging panuwun ingkang tanpa pindhan dumateng Bapak Dalang ingkang sampun kersa rawuh lan sampun paring panglipur dhateng sedaya pandemen ringgit purwa wonten tlatah Gresik lan sekitaripun. Saking staf segenap karyawan UD Sentosa Gresik Pak Suryanto. Kirim atur happy wedding. Selamat menempuh ibu baru kepada Mas Sony dan Mbak Ainun, semoga menjadi keluarga samawa. Amin. Semoga segera dikarunia momongan sehingga Bapak Haji Santoso segera bisa momong lan ngudang putu. Menawi dipun keparengaken nyuwun pramen Warok Suramenggala. Oh iya. Suminten edan katindakaken panjenenganipun Mbak Tatin. Wah, ayo. Laris tenan iki ya. Mbak Tatin kadhapuk dados warok. Lho. Oh, suminten ding. Iya. Matur suwun. Iya. Ndadak pasang anu godhek wok Simbarjojo. Tati nek dipasangi godhek. Iya, ayo alon-alon mak ya. Diaturake ya, Ngger. Iya. Mengko bakal tekan nggone mau ngendikane Bapak Haji Santoso pembukaan lagu pertama ning nggon limbukan kudu sholawat badar. Ayo ora ketan sila padha sholawatan dhisik. Iya. Mengko terus ngaturke lagu-lagu ingkang disuwun dening para kadang-kadang sutresna budaya wayang kulit lengganing Gresik sak kiwa tengenipun. Ya. Sholawat badar, sholawat badar, ngati-ati. Ki buka saka celuk. Ya. Kakung. Heeh, aja nganti kritikel, ketrikel ukarane iki. Bahaya. Ya. Kudu pas. Heeh. Cangkeme dipuk-puk sik ndak kleru. Heeh. Ayo monggo. Na na na. Terus tibake balungan terus engko ibu-ibu kur. Ya, monggo, ya. Salatullah salamullah ala toha Rasulillah. Salatullah salamullah ala Yasin Habibillah. Ibu Waranggono yo. Siji Mbak Ayu. Bareng sik sing balungan ya. Tunggal meneh. Oh ya terus. Balungan, yo. Pisan meneh ya, Mas. Iki do melu sapa to jane? Ayo melu kowe. Aku kok rumangsa ket mau lambeku ora ana sing gugu to. Balungan ya ora muni, bareng aku muni pisan meneh malah suwuk. Iya. Wis ora apa-apa sik tak ngebis dhewe aku. Ya ora njur mutung kaya ngono kuwi. Asem ketok goblokku. Iya ya, Mak. Iya. Isa-isa ora nganggo iki aku sesuk. Iya. Ki mau jenenge Sholawat Badar. Ya, sing dikersake panjenengan Bapak Haji Santoso mau kirim utawa paring pangandikan karo awake dhewe. Lagu pertama ning limbukan ki Sholawat Badar, sak teruse monggo kersa. Ya, mengko nggon gara-gara ya disuwun lagu pertama pepeling sak teruse monggo kersa. Kuwi nek nandhake panjenengane iki pancen panembahe luar biasa, tegese ora nglalekke tembang-tembang sing ana sambung rapete karo apa manembah utawa babagan agama. Lah iya ya pancen bener kok, Nok. Iya. Ya apik disolawati ngene iki pancen ya tur dasare Gresik kene iki ya utawa kondang ana sewijining pepunden wali sing lenggah ning Gresik kene. Ya sing semari eneng kene ya Sunan Gresik. Ya pancen ya ngono ya, Mak. Iya. Mula ora aneh nek disuwuni Sholawat Badar. Ya pancen bener. Heeh. Terus saiki iki ana pamundutan mau camping gunung dijenglengke dhisik. Ya. Wiwit saka Mbak Tiwik tekan Bu Prastiwi urut siji-siji nembang camping gunung sak padha dijenglengke nok engko bar kuwi lagi lelagon-lagon karo Mbak Oli Elisa karo Salaso. Ya monggo diaturake lumiyin. Monggo. Ora usah kesusu ngger iki wektune longgar kok. Ya. Ya mung gumunku apa jenenge kuwi ewuhe mantu utawa ngunduh mantu kok lakone wahyu. Ora apa-apa. Sing jeneng crita wayang ki ora kudu jumbuh karo sing duwe gawe ora apa-apa. Kadang kala wahyu utawa tumruning kanugrahan ku ya dijumbuhake karo kahanane panjenengan Bapak Haji Santoso. Oh ngono ya, Mak. Iya. Ora kudu rabine sapa, rabine sapa, ora kudu. Ya. Mergo wayang kuwi ora ming manut nggon lakon kok, Nok. Selagine dijejer-jejer wayange lagi dijejer-jejer kaya ngene iki filosofine wis jero banget. Oh, ngono ya. Iya. Mula simpingan kae ana filosofine. Ana. Kuwi uripe wong ning alam donya, tegese sawangen. Ora ngembake awake dhewe iki sing gawe urip ora. Ning wong urip alam donya ki nek cedhak karo sing utawa sing nguripi, tegese wayang ki nek cedhak karo dalange, menungsa kuwi wayang dalange iki sing gawe urip. Ning aku ora ngembake aku karo sing gawe urip lho, nek wong aku ya ming sak derma titah. Ning aku matur kuwi filosofi. Ya. Wayang ki nek cedhak karo dalange ora ana sing wani nganggo dolanan. Oh iya ya. Ning nek adoh karo dalange ora tau manembah, ora tau nglakoni ngagungake asmane, coba buta pinggir dhewe kae arep wujude buta gedhe banget kae. Nek ana cah cilik liwat ngarepe mesti cekel tangane. Iya. Ning ora ana cah cilik wani dolanan ning kene iki. Wedi ro dalange nok. Kuwi filosofine nek wayang cedhak karo dalange mesti bakale kepenak, tentrem uripe. Menungso cedhak karo sing gawe urip kuwi ya tentrem uripe. Nek adoh karo sing gawe urip gampang nggo dolanan menungso liyane sing watake angkara budine candala. Wah, jan apik ya. Iya, mula kudu diitung filsafate. Kena ngopo wayang kok madhep rono kabeh? Oh, ora madhep rene. Nek madhep rene nek nguyuhi dalange teles. Ora edan kowe ora. Kuwi filosofine kaya ngono kuwi. Iya. Ayo Mbak Tiwi. Neno neno neno. Mangga. Sindenku sing saya kuru ya ming iki nok. Iya. Nek liyane jan saya mblegak, saya mblegak. Iki tak sawang kok saya cilik, saya cilik. Engko gek suwe-suwe dadi jenglot. Ya ora. Sinden kok dadi jenglot ora. Mbok menawa ngrasuk aji-aji Bathara Kareng. Iya. Bathara jendol. Ya. Saben bengi nyawang konang Ora diparingi dawuh kok ya mula aku ya tanpa nyebut. Iya, ora diparingi dawuh karo sapa? Karo ingkang kagungan hajat iki jare ngendikane ana bintang tamune no. Wo lah, malah diabani karo sing ngegong. Lah iya, sapa aku ora ngerti. Iya, sapa ta? Kuwalik kowe iki ngandani kok kuwalik. Ngandani kok aja kluthuk aja klithik. Kuwalik aja klithik aja kluthuk. Kowe kok diwolak-walik ora. Iya, mengko bar caping gunung iki, Mak. Iya. Yen memajang, monggo Mbak Anting, yuk. Yen memajang mong karo jano. Ngandani kok kuwalik. Kuning tanding tandung. Ayo salah kok ya. Kondange aja klithik aja kluthuk kok diwalik aja kluthuk aja klithik. Iya. Ayo penonton bertanya-tanya, saiki Suwargi Jarana Joglo kan nek diwalik Joglo Jarana ora apik. Iya ya, Mak. Iya. Kembang wae. Ayo. Kembang wae. Sok tahu. Waktune isih akeh kono. Iya. Gunung, ya. Gunung. Ya. Hop. Pacitan. Monggo, Mbak Lian, ya. Pacitan sarwi. Ja. Jana. Ya, panas udan, ya. Panas udan. Parikan kagem pinanganten sakarone saka Mbak Tiwi. Ya, dongake Mas Soni karo Mbak Ainun. Ya, ya Mbak Tiwi. Maem duren. Maem duren karo manisan. Karo manisan terus. Mugi pinanganten. Heeh. Enggal pikantuk momongan. Amin. Ya. Mbak Anting. Ya, ayo Ting. Aku guyon. Aku guyon. Kepleset neng kali. Kepleset neng kali. Mbak Ainun dan Mason. Heeh. Mason piye to? Lah kurang i, Pak. Ayo ditambahi kok, aku lek gawe parikan kok guyon kok tibane ming Mason. Lah kan kula nyeluke Mason. Lah iya, son iso. Soni iso bison. Iya. Mboten napa-napa nggih. Ya ora. Mbak Ainun dan Mason selalu diberi kebahagiaan hati. Iya, apik. Jejere Mbak Elisa. Iya. Ayun-ayun. Ayun-ayun. Sing beksa kenya. Sing beksa kenya. Mugi Masoni lan Mbak Ainun tansah setya saklaminya. Amin. Lha iki arep cah blesterane iso ndongake apik. Iya. Yo Mbak Lian. Yo, yo. Mangan sabun. Kowe? Nggih mangan timun, pun. Wah, yo kok. Sabun kok dipangan. Langka liyane, Pak. Mangan timun sing lumrah to aja. Nggih. Dicampur bayem. Dicampur bayem, terus mugi Masoni kalih Mbak Ainun. Ayam tentrem. Ayam tentrem amin. Jejere Mbak Iin. Yo, yo. Kabeh pokoke. Pengen jungkatan. Pengen jungkatan. Wedi mbrodol rambute. Wedi mbrodol rambut. Alon-alon, alon-alon. Ae sumur semono ki mesti mbodol dhewe kok. Terus. Mugi pinanganten. Heeh. Tentrem uripe. Tentrem uripe. Jejere Tatin, ayo Tin. Lunga neng Klaten. Lunga neng Klaten. Tuku galundeng. Tuku galundeng. Apa kok wong? Wah, kowe kuwalat kuwi galundeng ki bapakne sing ngendang e. Oh, bapakne sing ngendang panganan po? Oh, panganan dengkulmu kuwi ora. Ah, galundeng kan jenenge Pak Galundeng. Kuwi kancane bulang-baling. Terus kagem sang pinanganten. Mugi tansah langgeng. Mugi tansah langgeng. Jejere Mbak Ayu ya. Ngonceki sukun. Ngonceki sukun. Kecowes nggon jenthik. Kecowes nggon jenthik. Kecowes ki apa? Kena lading, kena piso. Terus Mas Sony lan Mbak Ainun. Heeh. Muga pinter le gawe adik. Nah. Ya ya kuwi ora apa-apa wong kuwi pandonga kok sing jeneng pandonga kuwi nek ora pinter ya ora adik-adik tenan. Iya. Jejere. Ya Pras. Tuku pulpen. Tuku pulpen ning Surabaya. Ning Surabaya. Mungki sang pinanganten. Heeh. Tetep langgeng tekan puputing yuswa. Amin. Ya teruse panasudan. Ya. Panasudan aling-aling caping gunung. Yo kanca-kanca wiyaga pangrawit 1 2 3 ya. Misowa caping gunung. Ya, sugeng dalu bucangik niki saking arek-arek Sragen nyuwun gending tembang kangen. Oh iya, engko diaturake. Heeh. Teruse Mbak Ayu nadyan wadon sarta. Sarta lanang inumane inumane banyu Ya, matur suwun. Mangga, Mbak, terus ke yu. Dek jaman, mengko dangdute kur. Ya, yuk. Dek jaman berjuang jor kelingan E o a a o e e o a e e o. E o e a e yo. Ya. Ano E o a a o e e o a e e o. Monggo. Syukur bisa nyawang gunung desa dadi raja. Hae, hae. Opa, opa. Has. Oh. Yo. Or. Selamat berjuang, berkelingan anak-anak. Kita obeti, saiki wis seneng, keturutan sing dikadang. Ya, matur sembah nuwun. Ya. Caping gunung ya. Nggih, iki Mas Jo Klithik karo Jo Kluthuk. Ya. Suwe banget ora ketemu ya, Nok. Ya, kari dhewe sowan ning Rembang biyen. Heeh. Ayo Mas disrampatke, monggo dados. Ah wong suwuk disenggaki iki lho. Kamu sok tahu eh. Loh, justru malah lebih baik sok tahu daripada Kenapa? Sok-sokan. Oh iya, nggak apa-apa biar rame. Iya. Lama-lama aku cinta deh sama kamu. Maaf. Aku nggak bisa nerima cinta. Kenapa? Aku nggak bisa nerima cinta. Kenapa? Ora Karena kemaki lho. hatiku hanya bukan untuk kamu. Terus? Bu Prastiwi. Tadi senengnya karo Bu Prastiwi. Iya. Sampean tuh melihat dan hati kamu. iki sik enom ya kewes Aku isih genyo, isih ayu. Justru malah ayu iki ngentek-ngenteki. Oh, Ngopo? Ha iki dandan raga dhewe. Lho, serang es teh wae lancar iki. Ati oh adem. iya be. Lho, Kuciwa. Pencalonku kangen Iya. spaghetti, Wah, mau mojito, spaghetti, gudeg, dandan apa, ojos. kaget. Wah, jurah iki es teh Es wae. teh, iya. Ati adem iki. Wah, Eh gojlok. nggih, Bu es teh nggih. Oh sakmono. Ha iki nek awakmu rombongan numpak bis. Iya. Iki sehat kok. Apa, Mas? Mulai neng Bantul. Lho, kowe iki. Aku door prize kok Mas. Oh ya, nanti suruh bagi door prize loh sama Mas Sony. Ya. Yo. Yo, Sa. Sing gedhe pangapuramu kang Kloncok, kloncok. mas pepujanku senajan atiku sambungku mung wajib dalu ngrepeto saremu kawan karo yang berarti tisake mure lestarine Ae, ae, oe, ae, o. Hatiku iki Edan. Wong ketot. Bocah telu iki. Malah cilik. Rusak iki. Tenan sito dadi tangkati dikopo kemati Ndaboyo yen sito urip lan ngendika Yo. Sampun Mbak Elisa. Yo. Cocok. Yen limat aku kelingan Suarane iki lho. Ayo wis to. Piye? Su, ayo. Susu susu. Rasane enak tenan. Susu susu rondo rasane ra karuan. Senggane. Oh, eh. Aku doyan. Asik. Wasik. Yo. Yang haus, yang haus. wonten topipun, lakon wonten tutupipun. Nggih, monggo Nggih, Mas. nyong Yo. mangke, nggih.